Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina al-karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Yaqulullahu azza wa jal ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, idza tazawwajal 'abdu faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillah fi nisfil baqi. Sadaqallah wa saddaqa rasulul karim. Nugroho sih wilasaning Gusti pamurbaning rat, mugi hamayungono wonten madyaning pahargyan wali matulu urus menika sarta hanjangkung waroto wonten sak jawining pasamuan. Kula nuwun para sepuh, para pini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu maha bekdarmo, hadratul mukaromun wonten ngarsanipun para alim, wonten ngarsanipun para faqih, wonten ngarsanipun para haji, wonten ngarsanipun para hafidh huffat, a'azzakumullah fi hayatikum. Dalasan para tamu sinedahan ingkang sadipun winengku ing pakurmatan, minangka purwakaning kondo keparengno jejer pambyawara mangayubagya rawuh panjenengan sadaya ingkang sampun keparang rawuh wonten madyaning pahargyan ing gedung Muzdalifah Embarkasi Haji Tono Hutan menika kanthi kaganjar hayu wilujeng sepen ing pambengan. Nugroho sih rahmatipun Allah menika sumangga dipun tampi kanthi suka renaning penggalih. Satemah handaini tresna lan antremaken swasana lahir terusing batos. Para tamu sinedahan wonten ing kalengan menika kula rinsaya dening Ibu Hajah Endang Mulyani ingkang lenggah dalem wonten ngresep ngesrep ngapunten RT sekawan RW setunggal ngemplak Boyolali, saperlu kadawuhan hambi warakaken menggah lampahing tata cara pahargyan anggenipun keparang badhe netepi darmaning asepuh ngentas pitulus ingkang putra kanthi anggelar pahargyan wali matulurus, putra pawesnipun kinasih ingkang sesilih pun Roro Tiah Ayu Sofia Rahmawati ingkang sampun kepareng hanjatu krami hakalian Bagus Muhammad Abdul Khaliq, putra jalu Bapak Parti Ibu Anik Harjani Allah yarham ingkang lenggah dalem ing kranggan RT kali RW 18 Makam Haji Kartosuro Sukoharjo Makmur. Menggah ing kalangan menika putra kekalih badhe kapahargya, saperlu kasuwunaken donga dumateng panjenengan sedaya. Mugi estu Allah Ta'ala paring pagesangan ingkang sakinah mawaddah warahmah bagya mulya fiddin wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Ingkang kandhi menika para tamu keparengna kula badhe amaosaken urut rencaning tata cara ingkang sampun karancang
soho karakit tining poro keluarga. Anangin sak dinipun kula maosaken tata tur parkian semangga panjenengan kula dari akan tansah mujakaken rasa syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala zat ingkang maha wikan ingkang sampun paring mapinten-pinten nugroho dumateng panjenengan tansah kula satemah saged rawuh mundi dawuh Ibu Endang Mulyani. Shalawat lan salam mugi tansah kalimpahno dhateng Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, tumugi yaumul kiamah. Para tamu sedahan, kakung sumawan putri ingkang winengku ing pakurmatan. Wondene tata cara ingkang sampun rinancang soho rinakit dening para keluarga sepisan ngacarani sewanipun pengantin putri telah ibu soho ibu bisan sak pangombyong rawuh wonten ing madyaning wisma pahargian ingkang hamritetisaken samangke nggih menika Ibu Insiyah soho Ibu Dia. Pari purnanipun pinanganten putri lenggah wonten sasana rinengga tumuli kalajengaken tata cara ingkang angka kalih hanenggih pasrah miwah panampining pasrah wontini ingkang badhe hamasraken pengantin kakung Muhammad Abdul Khalid putra turun Bapak Parti Ibu Ani Harjani Allah yarham samangke badhe kasarira saking panjenengipun Bapak Samsul Islam jumenengipun Bapak Samsul Islam anggenipun atur pasrah badhe jinajaran ingkang sepisan Bapak Yudi Ananto ingkang angka kali Bapak Tri Wahyu. Paripurna atur pasrah tumuli kalajengaken panampining pasrah wontini ingkang badhe anami pasrah panjenipun Bapak Haji Amir Fahrudin Sarjana Agami kasumbul ingkang sepisan Bapak Faik Faris Suryogomo Sarjana Hukum Bapak Insinyur Sigit Larsito MSc. Para tamu ingkang winengku ing Sukohayu dene tata cara ingkang angka tiga hanenggih tilawatul Quran ingkang samangke badhe kawaosaken panjenipun Al-Ustadz Al-Kiram Muhammad Auliaur Rahman Al-Hafidz saking Pondok Pesantren Darussahadah Boyolali. Ingkang sekawan pari purna tilawatul Quran tumuli kalajengaken tata cara ingkang kaping sekawan nenggih atur pambagyo harjo wilujeng soho atur panuwun saking sahibul hajat Ibu Endang Mulyani ingkang samangkih badhe kasaliro saking panjenengan Bapak Agung Suparti Sarjana Pendidikan. Cumanipun Bapak Suparti Sarjana Pendidikan badhe kasumbul ingkang sepisan Bapak Muhsoni Sarjana Hukum ingkang kalih Bapak Sahid Purbowo SP. Samangke ingkang kasuwun haju menengaken sirat mojo temanten so ingkang sami bebesanan nenenggih Bapak Ibu Kuntur. Adicara ingkang angka gangsal hanenggih tausiah saha pandonga kagem Sri Atmojo Temanten Sarimbit ingkang badhe kaaturaken saking panjenengan Al-Ustadz Al-Kiram Muhammad Ridwan Al-Hafidz. Ingkang pungkasan paripurnanipun pahargyan pengantin Sarimbit soromo ibu kajengkaraken tumuju dhateng sak ngajengipun wiworo pahargyan saperlu nguntapaken kunturipun para tamu ingkang kasun ngaturi jengkaripun Bapak Ibu Kuntur. Mekaten para Bapak Ibu ingkang pinengku ing kraharjan urut rencaning tata cara pahargyan wali matul urus ing dinten menika mugi wiwit purwa madya dumugi ing wusana Allah Subhanahu wa taala ingkang maha welas saha asih tansah paring pangayoman. Sumangga sekecakno anggenipun lelenggahan ngantos pari purnaning pahargyan sinambi midhangetaken lelakon saking Hanif
Entertainment. Semoga nuwun. Sagung para Bapak Ibu ingkang winengku ing pakurmatan, awit Sri Atmojo pengantek kali sampun paripurna anggenipun ngati pusono, tumuli kalajengaken sowanipun Sri Atmojo pengantin putri saking Wisma Pusono tumuju wonten sasana rinengga. Sowanipun Sri Atmojo temanten putri kanthi lagu Kau Adalah. Semoga nuwun.